Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buris, ngomong iki kok buris kan? Apa yang sama lagi? Iki lho buris. Lo kok gini lo? Lo gini ya Allah. Apa kafe? Lho soal matematika Wanyel tadi saya ambil. aku kan guru itu senior. Iya. Sampai kan guru senior. Jadi ya senior aku lah. Ya guru matematika kok. Tapi kan sampai guru senior. Iya Iki lho. sih, aku senior. Din. 243 dikurangi 61. Ya Allah, Gampang ini Bu. Jawab iki. 243 dikurangi swidak siji. Telu dikurangi siji piro? Wis, Iya. kurangi siji. Mulai sik bingung. Tangan sampe telu ngene dikurangi siji iki kali piro? Kali loro iku. Lah maksudnya ya kan jam ini, Bu. Apa kesuwen? Wes, mari ya loro ya. Iya. Terus saiki Papat dikurangi 6. 4 kurangi 6 lah. Iki harus gak iso. 4 kurangi 6 kan gak iso sih, Bu. 4 dikurangi 6. Papat dikurangi 6 kan gak iso. Terus Otomatis kudunya le loro. sing nyele loro sapa? Papat. 4 nyele loro. Lah nek loro gak nyili. Wis ngono sing ngono kok papat kudunya le loro. Cek iso dikurangi 6. Masalahnya loro gak nyili 4 ya opo? Ya kudu gelem, Bu. Karena ceritane kurangnya loro gak nyili. Ya kudu gelem pokoke kudu gelem. Loro kudu gelem nyilih papat. Ngono ae sampe nyili. Padha mbak wong gak ate nyili dhuwit nang sapa? Kan wong gak nyili, mosok katene dipaksa nyili. Do aturan antara nyilih dhuwit ambek hitung-hitungan matematika iki. Iya iki yo gak kalah bulan nek padha wae papat nyili loro. Marung loro nek gak nyili papat ya opo? Main kan sama iki. Buka ini matematika itu jelas Papat iku nyilih loro cek iso dikurangi 6. masalah lho Bu, loro gelem gak nyili. Lah nek gak gelem, Wis aturane ngono iku, Bu. berarti Aturane gak gak nyili. ada Kalau gak nyili terus katene yo apa sampean? Ya kudu gelem. Walah, wong iki kok gak percaya dikandani senior. Ya apa